Cek, cek. Cek. Oh. Cek. Yo. Wah, saya ngendang ra nyawang. Hah? Oi, oi. Oi. Oi, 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 oi. Yo yo. Oh, oh. Oh ya. Oi. Sik. Untune loro, untune loro. Ah. Ah. Sik. Ngopo piye? Oh capek. Piye? Bun, iya lah.
Mat kene mat. Cah cilik-cilike jan kompak. Alah. Ye. Alah pinter. Adek pinter. Kok ame-ame Belalang. kuku-kuku. Siang makan nasi kalau malam susune sapa? Cah cilik-cilik muni susune sapa? Aku ning kene rada blereng, Mat. Lah napa? Kena untune ngeflash terus e. Lah wong untumu ki yo salah kok. Maju sithik gak apa-apa ayo salam sik Mat. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan kompak ya Allah. Masya Allah. Sadongake muga-muga sing nyauri salam mlebu surga. Allahumma. Sehat selalu, lancar rezekine lah ya. Heeh. Awak dhewe tekan ndi Mat kene? Indonesia. Ayo Indonesia ini teman ndi? Pundi nggih mriki? Iki kok lampune tambah muter-muter to iki. Aku ki terlalu desa ya, Bos. Kok iso? Aku nek ning omahe tak sikati sunlight sik. Heeh. Dadi nek pas ngepit ono blerengane celing sunlight kaya ngono. Iya. Pundi Pak niki, Pak? Desa pundi, Mak? Pandean. Pandean. Pandian bubur rejo. Hah? Cangkeme sok. Aku ya krungune kok jojo ngono kok ya. Pai Jawa. Pripun? Ombolarjo. Nggih. Kagem masyarakat Apa ini? umbel. Aku ketok brongos elek, Met. Aku aja. Pas tunggul ngono ki ketok brongos mak cengkuil ngono elek. Ya offset kuwi mau kok. Lah iya. Nggih. Wis bangetan kene. Heeh. Ya, Acarane napa? Pripun? Acarane apa, Pak? Hah? Bakdo kupat. Bakdo kupat. Bakdo kupat ki apa? Rebak ro. Nek 50-an papat aku njaluk. Tak tuampongi. Weh, karake bulan raya padha rasane koyo bulan raya. Ya ngucapake minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Karang wong nungsoke akeh lupute. Wong tuwa maneh. Saiki ya iso meling-meling penarine. Mergo apa? Wah, aku ya gumun matane nggo soplen. Lah kuwi dempolane 3 meter dhewe, Ndes. Hah? 3 meter dhewe. 3 meter. Dadi danten prokake kabeh. Iso nek. Iya. Wae menghibur masyarakat kene. Nggih, sarengan kesenian Panji Anom. Aku wis ping 3 aku. Aku perdana. Aku berdana kowe tak jai ra gelem kok. Aku kerja no. Iya. Iya kowe ya sing kerja sing nyekeli nganu ke bego ya. Iya. Sing ngono-ngono. Ayo wis ra apa-apa ayo. Iya. Awak dhewe. Heeh. Saiki di langsung wae. Heeh, piye? Cukup wedok. Wedok, heeh. Loro. Hah? Loro telu. Luk siji ae serakah kok. Oh siji. Ya wis milih. Ayo. Sak-sake sing krempeng ae. Tapi aja sing iki, Des. Endi? Aku wedi. Iki ya. iki malah ganas. Ora wong sok adoh nyutur. Iki malah ganas, Met. Kok iso? Kowe ora weruh wingi Lah, lek piye? Aku tak mau punya ngilmu ngono. Keras ya. Keras. Strong ya. Heeh. Itu lebih fit, Mas. Heeh. Yakin nek joget iso. Tapi aman to ora gempa to? Ora. Ya wis wae. Ayo, apa jukuk sing gedhe? Iya gede ae. Mbak, ayo, Mbak. Ayo. Ayo, Mbak, ayo. Mbak, ayo. Ayo. Tak sempriti nggo untung rongos lho, Mbak iki. Lah iya. Kuwi kok romantis piye? Untune dipendrepe. Untune mindhep aku kira iso pingkem e. Rong dina jepot. Lah ya 2 menit. Ayo, Lah Mbak. jare kowe mbiyen abdi behel. Apa? Abdi behel. Biar rong dina jepot ngono. Lah nggo seleng. Nggo seling mak potel untune. Iso. Ayo, Mbak. Mbak sapa Mbak Gemoy? Ngiden. Aku Mbak Gemoy. Aku Mbak Gemoy. Parani ta, Bet? Aku apa kowe? Mbak Gemoy, bangun. Aku kowe apa aku? Apa nih? Sing marani ngono. Ayo kowe wae to. Iya. Yo. Yo langsung persiapan. Mas Andes mau jadi apa? Prok prok prok. Yo dibantu yo. Dinggo sarangin tahu wi. Heeh dikuel-kuel. Oh, Jamu pegelinu bojo lemu ning ati ngelu banget. Waktuku
sentil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Sentil aku kira pensil, gak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku kira pensil, gak taunya pentol. Entul Janten. Pertandingan Andes Cungkring dan Mbak Gemoy. Apa yang terjadi otak-atik bola cemes gundule. Lah yo piye? Lah jare ku milih sing gedhi. Lah kepiye? Aku yo gumun kok. Oh, Mbak. One, two, three, four. Dung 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 tak dung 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 tak dung dung tak dung tak dung dung show. Ini adalah orang Gemoy sedunia dengan berjoget berirama dengan Panji Anom yang luar biasa. Yo, Andes kita lawan dengan wanita yang sekuat di dunia ini. Ayo Andes, Andes, dilawan Des, dilawan Des. Kowe ke lanang. Oh yo. Lo piye? Jos. Piye sing dirasain, Des? Piye? Lah kok iso? Lah kowe iki nek karo wong gedhe aja wani-wani, Des. Hah? Gajal kuwi rasane no. Apa? Apa padha gedene gajal? Yo. Nek yo. Hey ha. Hey. Ayo dolan kene ala ana komet jenenge pancen komet. Ora gandrung ayu jebule kok kaya gede ya. Met aku met. Lah ngomong ya. Ayo. Ya rawo. Hey. Ayo. Jajal met. 664 JJ apa titik na apa dia apa titik itu apa titik apa titik Terus. Ayo. Oke, you ready? apa dia apa titik itu apa titik apa titik apa dia Boleh tepuk tangan.
Yo. Oh, yes. Ya, Senin Kemis. lagune sing rada apik. Apik Ah, apa? sing kae sing loro-loro. Loro. Loro-loro. Apa? Loro. Pupusine longso lah. Pupusine Refe longso. piye, Mak? Pupusine longso. Refe. Ayo, refe apa aja, ayo. Gani aku, mati. Apa iki ngono? Ya dirasik, Sel. Apa iki satenane takdirku sing jawabke Tisu. goblok 1000. Oh, ya jebul mata duiten. Dia tekan ndi mau ge? Sliramu beda ati, beda lambe. Wis kadung mak, iya. Tirong sapu. Mas rungono tangisku. Endi, Pak? Ya. Becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngranggeng lintang ning angkasa. Kowe teka gawe lara marang tresno.
wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Ayo mbak bersobat ji anom kita goyang aja deh yo. Aja sih, Mas. Ayo weh kata anyar suwe Ande sayang. Ande sayang. jalan ya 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 ya. Geneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku montengke wong liya apa delak batinmu lalu kaya lumut ning pinggir segara. Sesak mlebu sedeng Apane, Mbok? pancen nglarake. Arep kepiye mah Bersobat ji anom. pancen nggonmu gedhe. Alah. Aja selak batinmu marang kahananmu. Kang Mas kukusen rasa tresnaku. Mari pasan ngrangga ati tandengan koso kowe teko gawe lara marang tresno. Pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atiku. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati Kang Mas rungono tangisku. Kowe lunga saka uripku. Mari bosen rake lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Sepurane Yen gawe lara atiku. Matur sembah nuwun. Ayo Met karangki wektune bagi-bagi. Kita kan sudah kotos-kotos. Duitnya juga isik ya leh. Nah juga yuk. Karo pamitang Met, pamitang sih ayo. Yuk bareng joget bareng kita pulang yuk. Kayak watu nyok. Kok iso. Wis ta ayo. Ayo jebukan. Ya wis. Yuk dijaluk miki setunggal. Dewek jaluk ngapura sik. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten bilih waule atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan yang meriah. Panji Anom. Balik ora milu dadi aku. Yuk yuk.
Jarian dadi, Des. Tepuk tangan untuk Andes. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Oh ya, Panjianom.
Awak saponane abot tak lakon Hey! Yo yo yo. Yo yo. Oh ya. Terus semburat.